kowe sih man. Iya. Aja we on boy ngene karo nyong aja kompas kepis. Anak wong ngirim ya. Anak wong trafer ya. Oh seneng temen. Kira kepengin kowe mar. Kowe wis duwe nyat, ha? Dadi kowe wis duwe. Sing bener lho. Melu apa ora? Jadi kok jadikan loro? Niki sing dandani nyong tapi tibet-tibet ndaran ora. Nyonggok niki sampe kemingrep banget. Walah mudane. Aja diteges-teges nggih. Dene pengen apa-apane sing lurutan perawan apa ora ya. Kowe dadi kowe sing perawan ting-ting. Ngandel apa ora nyong sing perawan? Ngandel apa ora ya Kang Gareng? Mbok bocake sing laire nang Pejaten. Iya. Jadi kowe si perawan. Ya si perawan nek perawan sing mbok barinut. Oh, dadi sing perawan sing wong jamane jaman makmur. Jadi perawan orang mesti langsing. Iya, ini kadang gelem mambu pesing kowe. Lah kan di pacar apa urung kowe, Mas? Iya wis, Gen. Pacarku begian ngene, Gen. Nang ndi? Ora apa-apa sing digolati sing tuwa. Dadi ke pacarmu kowe, Mar? Ya iya, pacar benahi nang padon. Aduh, iya. Kok dicet Kang Gareng iki dicet Kang Gareng. Mate. Dalem. Kowe pinter milih pacar ya. Dhuwure padha bae. Dadi ora getol kowe ning ndang-ndang. Sing digolati sing kaya kiye. Wis mal. Dene kan boleh pacar cilik temen. Jangan salah ya. Cilik ora apa-apa sementing dunyane aku. Oh, dadan wong sugih. Pirang kayak pada anak belara. Dadi kan wong kepingin kan Mas? Anjir, apa gua selingkuh? Apa orang cukup sing kaya kiye? Utune bocah kok iku rebutan. Nah, Mas. Ikut. Oh iya, nu pinter jogetnya bener. Tasnya seneng. Kok dikit, meja nanti main joget dikit. Beko. Cil, sikit penjoget karo nembang. Cita-citaku Iya main sama Mas. Sama kamu. kamu yang ayu Sing ayu. jadi pacar. Oh, pacarmu ya. Bocah diomongi kono jarek karepmu malah ngene ngomong iki. Malah kesempat, ha? Jani nyong wis ora kepenginan yo. Ya burung kena. Cil, Gon, mati. Diomongi ki pacarmu kon nembang semayan. Kok domain nang bose katasium. Kok dicemplung kok bayaran nek ora main aja ngisi-ngisi natasium. Apa mikir ora main? Ora sing main. Ayo, ya. Good. Nah, yo joget sing main. Cita-citaku Duwe cita-cita semu. sama kamu. Sama kamu. Kamu yang ayu menjadi pacar. Menjadi pacarnya. Jangan memikirkan Sama keluarga caranya. sama seperti kadang. Bocah
kono-kono bodho diolok